Alhamdulillah. Yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan untuk keluarga besar SD Negeri Sekecamatan Gladaksari. Boyolali. Ripalungguhan iki sing dianti-anti wis dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku ya, Mak. Anggonku ngestokake dawuhe para pepunden supaya sowan ana ing SD Negeri 1 Kembang Gladaksari Boyolali. Mapane ana kene ning iki hajate SD Negeri sak Kecamatan Gladaksari. Oh ngono. Dengan tema ya kuwi kepribadian yang berkebudayaan memperkokoh kebinekaan. Ya kuwi dalam rangka gebyar seni dan penerimaan siswa baru tahun 2022 SD Negeri Sekecamatan Gladaksari Boyolali. Bener. Lan ingkang kepareng mandhegani ya kuwi utawa penyelenggara nenggih koordinator PAUD Dikdas dan LS Kecamatan Gladaksari. Ngono ya, Mak. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Boyolali ingkang kepareng rawuh paring pangayoman. Iya. Mboten katalumpen dumateng anggota DPRD fraksi PDIP Kabupaten Boyolali ingkang kepareng mangestoni. Ugi dumateng Bapak Camat lan ugi Forkopimcam Gladaksari, tidak lupa koordinator PAUD Dikdas dan LS Kawedanan Ngampel, Ampel, dan juga seluruh kepala desa sekecamatan Gladaksari, tidak lupa semua guru dan komite sekolah dasar sekecamatan Gladaksari, mboten katalumpen para panitia ingkang dumados saking K3S kelompok kerja kepala sekolah ingkang dipun pandhegani dening Bapak Sarwono SPD. Ngono ya, Mak. Luar biasa, elok temenanan, Nduk. Aku wis neksen wiwit mau bar magrib. Kaya ngono kuwi para guru-guru anggene cancut gumregut membina, maringi semangat kelawan generasi penerus ketitik mau wis digelar pentas seni kabeh SD sekecamatan Gladaksari wis ngaturake kepinterane lumantar beda ring budaya, ana sing olah swara, ana sing olah beksa, ana uga sing pantomim. Ha iya, ana uga sing perang cakil barang. Bocah semono nek nyakil apike kaya ngono. Ha iya. Ya tegese pancen sing tak suwun ora mung papan-papan kene utawa pawiyatan kene dadi srana panggluwentahe bocah. Ora mung minterke bocah, nyerdaske bocah, ndadekke bocah sing sukses ora, ning ndadekake para generasi siswa yang berbudaya. Kaya sing nyakil sore mau, sok ora kudu dadi cakil ki ora kudu. Iya, sing dadi Bambangan dadi Janaka, klebu sing nari apa kuwi jenenge Gambyong mau sok ya ora kudu dadi penari profesional. Ning yen wis dheweke ambyur ana jagate budaya, sok yen dadi pejabat apa-apa, mbuh bupati, mbuh dadi gubernur, munggahe dadi presiden, mergo dheweke wis kulina kiprah ana jagate budaya, ora bakal nglirwakake tetep ngayomi marang wong-wong sing olah budaya mergo kuwi jati dirine bangsa. Oh iya. Ngono ya, Mak, melu prihatin luar biasa tenan. Nduk, temenanan. Tur apa wae wis digelar kaya sing Gambyong kae mau. Lho, sak perangan gedhe ya wis dandan Gambyong apa mestine. Ning ana sing loro kuwi nganggo kaos dawa. Iya, ora apa-apa, ora masalah timbang masuk angin. Ha iya, pancen ya ademe kaya ngene. Sing penting lak ya nglestarekake marang kabudayan. Iya, mula para pinter wis kepareng-paring dawuh. Hidup dengan agama akan terarah, bener. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh kakean polah kuwi wis pas. Ngono. Elok ya, Mak, elok. Ngono kuwi. Lah banjur panemune Biyung gandeng sekolahan ki lak nggon ilmu karo pengetahuan. Mung duwe Biyung kepiye?
Ya sithik aku tak matur yen sak ngertiku ing antaran ilmu karo pengetahuan ki beda, Nduk. Beda. Yen pengetahuan kuwi maknane menghimpun bahan atau materi sehingga menjadi tahu dan mengerti. Upamane gawe sego pecel, dicawiske sambel kacange, dicawiske segane, ora keri sayurane kaya to capar utawa cambah, tokolan. Tokolan, ora keri apa kuwi jenenge sayur liyane kaya to bayem, kembang kemangi lan sak piturute njur digebyur ya kuwi nganggo sambel pecel, ora keri ana tempe gorenge peyeke ya ora ditinggalke. Kuwi pengetahuane wong gawe sego pecel. Oh iya, lah yen ilmu kuwi mengolah dan mengaplikasikan pengetahuan agar bermanfaat untuk diri sendiri dan orang banyak. Ngono ya, Mak. Di zaman sekarang nun sewu, mohon maaf, kebanyakan siswa hanya mendapatkan pengetahuan tanpa ilmu yang benar. Terus, padahal saripati dari ilmu pengetahuan tidak hanya tentang cerdas, pintar, dan prestasi, namun tujuan terpenting adalah ketika sekolah bisa mencetak generasi yang mampu mengaplikasikan ilmu tersebut sehingga bisa bermanfaat untuk orang banyak. Kuwi sekolahan sing pepetingan. Iya, ngono ya, Mak. Ana meneh sekolah sing hebat yen manut panemuku, Nduk. Sekolah sing hebat ki piye? Sekolah yang hebat tidak hanya menerima siswa baru yang berpotensi untuk mengangkat sekolahnya menjadi berprestasi. Namun sekolah yang hebat adalah mau menerima calon siswa yang lemah dan dicetak menjadi generasi yang gagah sehingga sekolahnya menjadi indah dan megah. Itulah sekolah yang hebat. Ngono ya, Mak, ngono. Mulya kanthi anane pahargyan kaya bengi iki ngene iki awake dhewe ayo nyuwun para warga masyarakat sing putra-putrane pancen mapan ana ing Gladaksari, ayo sekolah ning negeri. Iya, SD negeri. Ning ya aja mrentah tok ya diwiwiti saka guru-guru sing ASN, sing PNS kuwi ya anake sekolahno ning negeri dhisik. Aja wong liya kan sekolah ning negeri terus anake dhewe bae ning swasta ki aja. Ha iya. Ngono ya dadi nyontone dhisik. Saurunge ngandani utawa ngejak wong liya awake kudu nyontone dhisik, aja malah awake dhewe dadi guru ana ing negeri ning anak-anake malah ning swasta ki jenenge salah sasaran. Oh iya. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi sing bener. Iya, Mak, iya. Ya yen pancen ngono nyuwun marang kabeh para bapak-bapak, ibu-ibu, ayo kita sekolahkan anak kita di SD negeri di wilayah Gladaksari. Wis to tak aku percaya yen panitiane wae nganakake wujude hiburan, pentas seni, gebyar seni apike kaya ngene, yen glowentah anak dadi bocah sing cerdas dan berbudaya, aku percaya mesti iso, Nduk. Ayo, elok temenanan. Yo, gandeng sing ditimbali ora mung cangik limbuk klebu waranggana sing cacahe 5 men melu ndongake SD negeri sekecamatan Gladaksari melalui pantun. Pantun. Spontanitas. Sing jenenge sinden saiki ora mung iso gonas ganes wicarane, ora mung iso srihuning mustika tuban, ning ya kudu cerdas piye ndongake karo sing nanggap nganggo endahe pantun. Wah ya, siap. Ya, 1, 2, 3, 4, 5. Ayo. Sing intisarine kudu pas ndongake karo SD negeri Gladaksari. Diwiwiti saking menika Mbak Lia Sundari. Yen cara nggone Mas Arif Sarjono, swargi buyakmine ya iki. Wah iya, coba kaya apa. Yo, diwiwiti pantun dari Mbak Lia Sundari untuk SD negeri Gladaksari. Mulai. Mobil Cherry bannya kempes. Cakep. SD negeri Gladaksari semoga semakin sukses. Elah. Kaya iso tak dadak kaya iso lho ngumun aku wong cerdas. Ayo, ngelok tenan. Mbak Laras aja nganti keri, ayo gawe pantun. Ayo coba kaya apa. Yo 1, 2, 3.
Beli sapi untuk korban. Sing apik to kaya Mbak Lia mau lho. Beli sapi untuk korban. Ngono. Itu balene sing apik. Beli sapi untuk korban. Aduh. Karo kambek Lho kok SD. alon-alon bae Ras. Wong karo panitia wis disembadani lho, nganti sak mbledhose wetengmu sate ya ana. Ing atase pantun kaya wong luwe lho. Ayo, beli sapi makan suamiku. Ayo ndang. Ayo. Beli sapi untuk korban. Nah, Karo kambek SD negeri Segladakan. wes sik. Kecepetan ora ya. Alon-alon ae wong tur kambekmu iki tinggalen. Kambek lek tembunge wong kono to, wong Wonogiri kono to. Engko budal kambek aku. Lah ning kene aja kombak kambek wae. Gantinen karo utawa piye ngono. Utawa dan kuwi kata penghubung. Ayo, sing apik. Ayo Ras. Beli sapi ayo. Beli sapi untuk korban. Karo kambek Oh, iya. SD negeri. Hop, karo kambeke ilang ngono. Iki krungu ora tak omongne lho. Mbak Lia apike kaya ngono lho. Lah Mbak Lia, balena Mbak Lia. Iki dimatke. Ayo. Mobil Cherry bannya kempes. Loh, cakep. SD Negeri Senggeladak Sari, semoga semakin sukses. Loh, ngono kuwi. Selanjutnya Mbak Laras harus lebih indah. Ayo. Beli sapi untuk korban. Karo anu Ya wis saweni-wenimu pancen ya kuwi cah desa ora kena dilangi ya. Ayo. Wis saweni-wenimu ning alon-alon men cetok. Ayo. keng ajeng, Pak. Keng ajeng meleh. Heeh, kok ngarep wiwit kowe medun kobis mau, ndang. Yo. Beli sapi untuk korban. Kambek SD negeri Segladaksari. Sari. Semoga semakin terdepan. Iya. Ya. Sing yae gen kono kowe melu mah ya iki lho. Bocah iki teh. Ah iya. Awas sing lanang terus ndingkluk ae. Karo batin karo aku ora ngene ya. Ayo garwane Mas Aang. Yang ketiga, ayo, ora nang kene santai nang kene Ras, ora tak uncali anduk ora. Mbak Winong, yo, pantun yang ketiga, Winong ceria. Yuk. Ke Banjarsari membeli blewah. Cakepnya mana? Ah, kula nyuwun sing mirsani kabeh nek wis bareng ngono iki terus cakep, ngoten nggih, Pak. Mau niki sing diulangake SD jenengan kok ya. Diulangi yo. Cakep. Urung. Belum. Beh, do banyol kabeh. Yo, Nong. Gini ya toh kok banyol bae. Oh, lah Ya, iki maaf. wae kuwi kok malah. Iya. Iya. Terus. Ke Banjarsari membeli blewah. Cakep. Semoga semua SD Segladak belum. Ayo. Semoga Semua SD Senggeladak Sari semakin berkah. amin. Jadi pertama nggih tek niku cakep, yen wis entek tek terus amin. Ngoten niku. Wis tok dungane mesti apik, wis tak jamin. Umi Hafifah. Ayo arep dinah kowe iki. Ayo. Ayo. Kembang turi tidak berduri. Cakep. Semua anak jaluk duit. Kowe iki jane pantun apa omong? Semua anak Geladak Sari harus sekolah di SD negeri. Amin. Iki mau sik enek banyol sithike, saiki dipaske sing apik. Ayo. Cakepe jangan lupa, aminnya jangan lupa. Ayo. Kembang turi tidak berduri. Semua anak Geladak Sari harus sekolah di SD negeri. Amin. Ayo. Ya iki sing keri dhewe iki anak wedok iki. Ha iya, Mbak Retno. Mbak Retno Triasutirnawati. Utuh. Sanes Pak. Sanes nggih. Sanes, sorry lagi petok iki. Aku sing tak eling-eling mung tutik ae. Ha iya, kuwi klangenane arep emang. Nggih. Nggih.
Lah iya malah kleru kuwi lho ora. Ya terakhir Mbak Retno Dewi saking Kabupaten Semarang iki putrane Mas Suyadi. Ayo. Coba. Upacara kenduri untuk kondangan. Heeh. Sesek kurang-kurang kompak iki. Upacara untuk kenduri kondangan. Kok piye ngono? Upacara kenduri to ngono. Oh nggih. Oh nggih, upacara kenduri untuk kondangan. Oh nggih. Upacara kenduri untuk kondangan. SDN Geladak Sari setiap tahun harus wayangan. Wah. Allahumma. Pun sing ngamini wong pirang-pirang lho ya wisan. Mulai tahun ngarep ra wayangan lek nganti ana apa-apa ora tanggung jawab. Malah ngancam ora. Terima kasih. Tetap sukses selalu untuk keluarga besar SD Negeri Senggeladak Sari. Mugi-mugi mampu mencetak generasi yang handal, hebat, berbudi pekerti luhur dan juga berbudaya. Allahumma amin. Nah, yo ngaturke panglipur sawetara. Ingkang sepisanan genduk Umi Hafifah coba ngadeka nduk. Ayo. Cublak suweng dados. Cublak suweng tiga lender bambu katudung kuter bak boleh lale sapa guyu dele ake sir bang dele kapan sir bang dele kapan. Cublak suweng tiga lender bambu katudung kuter bak boleh lale sapa guyu dele ake sir bang dele kapan sir bang dele kapan sir bang dele kapan. Yo Umi mau wis pantun ning sampean urung menyapa utawa matur marang kabeh para sesepuh adi sepuh ingkang dalu menika kepareng wungon wonten SD 1 Kembang mriki. Lan ugi matur nuwun dumateng Raka Mas Suyadi sekalian garwa ayo karo Mas Arif Sarjono saka Muda. Ya Piyayi Jos yen karo aku ya Kadang Sinarawadi. Ayo wadine dheke sing nyekel aku. Ayo ayo tak ngene-ngene. Ayo awak. Karo nggih putrane Pak Sunarno nggih Pak. Nggih matur nuwun Mas. Nggih lan sedaya para pepunden lan kadang-kadang dalang wewengkon Boyolali. Nggih. Ugi dumateng Bapak Suryanto Karanggedhe wis kepareng WA monitor saka dalem. Nggih. Karo titip putrane sing lanang. Ha iki wis dadi dalang hebat ya wis dadi koki handa. Ha iya. Monggo Umi yen nduk matura ngenteni Bu Kesi karo pamitno ibumu mergo lagi ora kepenak awake ya. Nggih, wilujeng dalu. Konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula nuwun. Bener kowe kula nuwun kono monggo bener. Kula nuwun Bapak Ibu. Kula ten mriki wakilipun rencang-rencang yoga, rencang-rencang pesinden, rencang Pak Dalang. Karo peniti sopir ya. Komplit. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani ringgit dalu punika. Mugi-mugi anggenipun panjenengan wungon mirsani ringgit puniki punika. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Mugi-mugi tambah berkah barokah. Sampun. Nomele anu, Pak. Tahu. Apa yang utama ya nek ngarani? Ya yang Ingkang yang utama saya
haturkan kula aduh piye ya iki. Kula ngaturaken. Kula ngaturaken khususipun. Mliginipun. Bapak niki enten Pak kepala mboten, kepala Dinas. sekolah. Kepala sekolah Pak komplit kepala sak kecamatan. sekolah. Pak kepala sekolah sekecamatan. Kula ngaturaken panuwun. Pak Bu, Pak kepala dinas, Pak Kapolsek, Pak dan Ramil. Waduh. Sopir-sopir. Lambene iki ora. Bahasa apa jenis sampean kudu sinau basa Jawa sing apik. Nggih, Wong Pak. Jawa kok ya. Nggih. Jajal tak tes. Lek siji apa? Basa Kraman. Setunggal. Heh? Setunggal. Setunggal, loro, Kalih. telu, 3. sekawan, papat, Papat. papat. Duh, kobong. Sik, tak baleni neh. Siji apa siji? Setunggal. Loro, Kalih. telu, 3. papat. Sekawan. Salah. Napa? Dadi yen setunggal kalih 3, bar 3 ki rendeng ngono. Nek 3 sik rendeng terus udan ngono kuwi. Nggih. Ngerti? Ngertos. Lek lor iki basane apa? Ler. Heeh. Yen etan, Wetan. wetan. Lek kulon. Kilen. Heeh. Yen kidul. Apa? Ngiler. Lulus, eh? Ngidul. Ngidel. Lah piye to? Etan, Wetan. kulon, Ilen. lor, Ler. kidul. Kidul. Wah ngawur kowe. Dikandani karo sing mirsani lho, kidul kuwi ngajengipun ler lho, ngono kuwi lho. Oh iya, aku lali banyolan iki. Malah banyel. Ya nembang, Om. Nah, indilalah ana sing mundhut. Ngatur Ki Dalang Cahya Kuntadi. Ha, panyuwunan saking keluarga ageng SD Negeri. Pundi niki, Pak? Hah? Samboyo. Sampetan. Oh, nggih sampetan. Nggih. Nah, sampetan nyuwun gending sambung wanci dalu. Nggih. Nah, nggih. Ning sik iki ingkang nyekar Mbak Esther, alumni SD Negeri Sampetan. Tasik lenggah nggih. Nggih. Yen ngoten mangke bar niki kula badhe ngaturi Mbak Esther ning sakmenika Mbak Esther Umi Hafifah riyen. Nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Kalau wau wonten pamundutan. Apa? Wonten pamundutan saking yoga kita. Waduh, kita warga seni, jaranan dandu kreasi. Kalau aku ken nembang lagu favorit kula. Apakah itu? Podang Kuning. Oh, Podang Kuning. Oh, iya. Oke, ora masalah. Ya wis pokoke yo ngono ae lho. Iki senamu gawe fitnah ora? Mboten saestu niki wau Oh, saking iya. Mas Jompong terus kula ken joget ngeten kok. Oh, alah. Ya lek pancen yoga ora ngakoni wis gembut ngono ae. Nah, iya. Ya wis gandeng sampean wis viral dadi ratu Loro Kuning saiki. Podang Kuning. Oh Pak iya Dalang. Podang Kuning. Saiki nembango aturna marang sedaya para lenggah. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Ngono. Amin. Ya. Ya, Om. Nadyan wujud temong peksi agawita lining Nenu. halus manis nangsa make Diapik-apike le nembang sapa ngerti ngono Mas Arif Sarjono kerenan kuwi iso melu siji dhewe. Ha iya, napa niku Pak JD dhewe Campur sari.
kondang Poh, jedhe. campur sari. Walah kuwi kondange donya akhirat kok. Entekno ngoten. Oh, ora muntekno koretana barang ora. Nah iya kuwi. Wasa wenggan Nunanu golek isi podang jenar iba bunga tak melu matrak-tak. Nah iya. Nyanding bisa dadi nyengkok barang. Ayo. Kuwi lek ora pancen karo laras wis ora dadi siji no mokal iso balik. Ayo. Wong dalang wae sing sik ajar sok-sok angger. Meh. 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 Meh wae aku temeko ning kene terus ngono kuwi. Nggih nyelametne kok ya. Ngono kuwi. Yo, podang kuning dening Mbak Umi Hafifah dengan tujuan atau doa podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga SD Negeri Senggladak Sari bisa terbang menuju zaman keemasan. Amin. Monggo tetes. esuk awan ning omah wis jalan rasa.
Kendangane pas piye, Pak? Mau, Pak? Mboten enten asine Pak kendangane. Wau jane pun sepelan, kula di VN ngoten niku. Engko pas aku jam-jamane slololololo ya, slololololo ya, slololololo ya, pong jompong ngoten asline. Asline ngono kuwi to. Pong jompong ngoten. Dek terus nyauri, jompong iku. Oh, alah, mulo ning omahe latihan cah loro ning studio dikancing. Ayo. Malah rusak ora. Entekno ngono. Ayo. Iya, terima kasih. Saiki sinden iki malah kendel-kendel. Ayo to. Aku iki kon madhep mungkurno Gorardi ngenekke mau. Ayo. Bareng Bukesi ra mangkat masa kok do njarake aku malah. Tenan mau bojoku dudu Bukesi mesti wis entek iki. Ayo. Sing entek aku sing entek. Ayo. Matur nuwun. Nggih. Lan nyuwun pangapunten dumateng para pepunden panitia mliginipun Pak Sarwono ngapunten Pak menika babar pisan mboten jarak. Jatosipun nggih Bukesi badhe nderek sowan ing amargi wonten gangguan telinga. Wah iya, dados yen krungu swara ngoten niku pamane kula nyeluk bu iso bu iso dobel-dobel ngoten niku saestu niku. Lah akhirnya terus sowan dumateng Pak Dokter THT Pak Hadi Sudrajat ini harus istirahat dulu. Jangan sampai terlalu capek karo krungu swara banter. Wah iya, dobel-dobel kan ya rekoso. Ha iya. Bu. Lah iya. Melangkah kali kal. Srimpet jeruk, jer. Ayo. Mergo kecantol ket. Ayo. Malah citraksi ora. Menika saking monggo Mbak Esther menawi tasih dereng kondur alumni SD Negeri Sampetan. Nggih, monggo mriki pinarak mriki menawi tasih lenggah nggih. Oh, tasih yo dipethuk ngangge numpak sepur mendang teko lokasi. Ya, yo to. Dados.
Monggo jumeneng nggih mawon. Nggih. Ngaturaken lujeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu, Mbak Esther nggih. Nggih. Nuhoni dawuh saking Bapak Ketua KUPT Dikdas Ampel. Oh, ngaten. Nggih. Mboten asma jangkep sinten? Esther Wulandari. Oh, jenengan lulusan SD Sampetan. nembe lulus niki? Nggih. Masa Nembe mawon. lulus. Nembe mawon. Kula lulus bablas rabi. Oh, masa lulus wis diwud-diwud ngono kuwi. Ra mungkin. Nggih. Masa lulus wis wah. Ra mungkin. Nggih. Mbak Esther. Nggih. Nggih. Daleme pundi daleme? Ngargoloka, Nun? Gladak Sari. Oh, jenengan Ngargoloka. Nggih. Ya ampun, kalih pos kampling pundine? Wetanipun. Oh, nggih lah, nggih mila. Sampun dugi pos kamplingipun panjenengan? Mboten mosok ya sak desamu enek pos kampling ra mungkin to ya. Asline Nggih. napa sak menika profesi napa? Penyanyi. Ibu rumah tangga. Mboten paranggana, Mboten. penyanyi. Mboten. Sanes nggih. Mboten. Oh, nggih ibu rumah tangga. Nggih. Putra sampun pinten? Kalih Kalih. Nggih. Badhe tambah melih mboten? sekedap melih. Oh, nggih. Mangke tak matur kalian ingkang raka, mang tambahi. Diamini kalih Bu Ari Mardikaning sih. Nggih. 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 Ada kata mutiara atau doa untuk SDN Senggladak Sari, monggo. Nderek ngajeng kemawon. Eh? Nderek wau mawon. Ampun saru to. Lah pripun ta? Lah jenengan ngendika napa niki, Pak? Nderek ngajeng kemawon. Ngajeng? Kalau mau sampun kathah ingkang ndonga. Oh, ngajeng to. Wah, tuwas mak teratap aku. Kok nderek. Lah aku kok piye ya ya. Nggih. Nggih. Badhe kepareng nyekar menapa? Pamundutanipun Menika wonten sambung wanci dalu Anjir. SWD. Dados sambung wanci dalu niku SWD, pengkaryane niku nggih Pak Sukron Suwondo niku nggih SWD sami. oh ngaten. Nggih. Nggih. Nggih, niku lah sejarahnya ngeten. Pripun? Jenengan dereng prisa mesti. Dereng. Ada salah satu sinden niku pas rekaman gitu. Oh. Rekaman niku delalah niku dolanan HP terus. Oh ngoten. Lah akhirnya rekaman itu dianggap gagal karena yang ngene ku mboten fokus le nyambut gawe. Oh. Lah dolanan HP wanci dalu bareng ditelusur niku mboten kalih keluarga, mboten kalih suami. Kalian Kalian nuwun sewu, kalian Pil. Pil niku pria idaman lain. Oh, Nah, ngoten. lek kanggene wong lanang niku Will. Will. Wanita idaman lain. Ngoten niku. Mula terus nuwun sewu, adate lak mesti WA utawi SMS. Nggih. SMS niku yang ditampa secara positif niku apik. SMS surat menuju surga. Nggih. Ini yang dadine negatif niku akhirnya surat menuju selingkuh. Nah, niku. Oh, ngoten. Jadi teknologi silahkan berkembang, namun kita harus tetap menfilter supaya bisa gimana ya, supaya tetap jati diri bangsa kita, tata krama, sopan santun tetap terjaga walaupun yang namanya teknologi melesat cepat bagikan Ngoten. kilat. Ngono kuwi. Nggih. Nggih, ngoten nggih. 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 Monggo Adalah. SBD. Ayo. Ngangge Bawani. bawa menika. Nun, Ngangge bawa. enggak no Oh, dikompliti no. Kedah. Nah, layak dhuwur bae sandale dhuwur lho. Ayo. Monggo. Nderek ajar menika. Nah, nggih. Senadyan to tanggap bumi Kok sik to, Mbak? Sik, Mbak Lia jane sebelah sampean jek enek nggon ya. Lah ngoten jenengan mboten dandan sinden mawon lho. Lah apike kaya ngono kan ya lumayan 175 gitu. Lah kaya Lah ngoten sampean lho sak brebetan kaya sinden tatin nih. Wah, elok tenan kok ya. Wah, luar biasa iki. Jos iki. Ayo nggih. Ingkang garwa ngasta teng pundi? dalem Ingkang garwa ngasta teng pundi? naming petani kemawon. Oh, petani niku sugih Nggih. mboten ketok. Ngoten. Nggih. Artinya Mas Sulomo niki nggih petani. Oh, menika. Nggih, niku bola sugih mboten umum. Nggih. Angger tanggapan mending nggawa susu Nggih. segar nika.
Grujuk nendasi kancane niku. Ora kok ya ngawur. Kuwi lho kaya Mas Udin lho, gagah. Peh neng kabupatene dhewe terus blangkone beda. Oh. Ben ketok biasane gampang nang kene dhek pengen aku pokoke kudu ketok ke penonton. Ayo. Esmen bagusi ayo. Ya Mbak Esther. Prasetyanku tan kinggang lan kang mas kang gemesake Mboten lho Mbak Esther, jujur mawon jenengan nate sekolah utawi kuliah tenggen seni to? Mboten, kula naming lulusan SD mawon. SD. Nggih. Sekolah ndagel. Estu naming SD. SD sekolah dasar. Nggih. Wah, lah kok kaya ngono apike ngoten Estu lho. kula wong nggih awit kawontenan tiyang sepuh ingkang mboten Manuk rontor-rontor ngono kuwi. Anake wong randuwe mentuk SD. Estu. Nggih kene kancaku senane tombok SD SB. Ayo. Apik tenan Mbak Esther, nggih swantene sae, piyayine ayu, aku seneng. Seneng karo kabudayane ngono, ora usah demone mbokmu lho, ngono diomongke ngono. Aku mumpung mbokmu ora melu iso bebas. Modok dasar. Akhir rambuke terus dadak nakal. Mboten Gojek Mbak Yu nggih. Nggih. Sing mboten sepaneng kok ya. Monggo Mbak. Nggih. Lho jenengan kula lem mau terus grogi ngoten ceritane. Nggih. Ah mboten namung Gojek kok wau. Yakti ning garwamu tan lila mesti jenengan sok tanggapan nyinden nyanyi ngoten ta? nggih sok derek campur sari. Oh, lah layak mila kok nggih sae kados. Campur sari napa? Campur sari mriki kemawon, Oh, dusun-dusun naminipun mawon. bersama campur sari mriki Mriki kemawon. kemawon. Apik kuwi nggih. Sae Mbak Esther nggih. Esther terus jenengan ngagem rasukan jon cemeng kabeh ngoten niku, ireng. Iki lho renggane panggung iki. Amin. Kula abang niki abang yoga abang. Aku Wonten bangga menjadi seniman Indonesia. Wajib. Kula trenyo kalian panitia sedaya ngagem kejawen jangkep. Nggih. Turanggenipun paring dawuh pidato ngagem basa sastra ingkang alus luar biasa niku nggih. Mbak, kula omong kalian jenengan kok malah. Malah tolah-tolah nyepelekke ngono. Ya Mbak Esther. Ya Mbak. Kandhaking pang grahita angel nggonku
dengkul tenan suarane. Tur cetha, vokale cetha. A I U E O ne iki cetha. Ha iya, lek E ya wani nyuwewek ora isin. Lek I ya apa mestine yen U ya wani lambene iki mlecur ya ora isin. Ha iya. Yen A ya mlungu amba tenan. Ha iya, pancene anake loro kok. Ha iya. Tegese nggih ngragati anak sekolah kuwi kan kudu pede anggene nembang ngoten lho. Mbak Esther nggih. Nggih. Monggo, Mbak. Yen rina menawi dipun padosi maknane niku nglengkara jane. Oh, nglengkara niku tidak mungkin. Oh, Jadi yen awan karena wanita itu kumpul dengan keluarga kan ra mungkin SMS-an karo pile wau. Oh, ngoten, nglengkara. Nglengkara. Nggih. Nggih, mila kula benerke ngaten. Matur nuwun. Nggih, ampun matur nuwun tok. Oh, lha pripun? Lah mangke nggih nembang melih ngoten. Oh, nggih. Ajeng napa. Timbangane sesuk-esuk karo rambu. Bu ibu bapak nandungi nakal. Ayo, boboke Bu. Ayo. Ganti sambung ing wanci ratri karya usata Masuk, Mas. Sambung wanci dalu dening Mbak Esther. Putra daerah. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku sambung gumung wanci dalu rupit saremu kelawan karwamu Kang Mas Kang Brak titis saking murih lestarine Nan ana ingkang nyaruwe yamung akibate aku kok mati Mendah boyo nyentasita urip lan handika Gusti bakal mulya
Dangdut koplo, Mbak. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Esther para kadang. Matur sembah nuwun. Pak Danan. Nuwun sewu mboten nyangoni jenengan. Mboten. Ning niki kagem putra kekalih kok. Senes panjenengan. Nggih. Monggo dipun tampi. Monggo. Niki tali asih, mboten perkara nominale ning tandha tresna. Kangge kula? Nggih, ngaten. Tidak sembarang wanita aku kasih uang lho, Mbak. Monggo, Mbak. Niki, Mbak. Monggo menika. Nggih. Niki pinten? Kali atus ta, nggih ngagemik no. Nah, niku nggih. Kali atus ta? Kali atus. Nggih. Niki pinten? Setunggal atus. Setunggal atus. Niki pinten? Setunggal atus. Dadine pinten? Kali atus. Lah nggih, kali atus. Niki setunggal atus. Lho jenengane pripun to? Wau pun diwaos piyambak lho. Niki pinten? Setunggal atus. Pun jelas nggih? Nggih. Nggih, niki pinten? Setunggal atus. 100 sama 100 pinten? 200. Lah nggih monggo 200. Mboten Mbak nggo niki nggih. Kagem putra kekalih nggih. Matur Kula sembah dongakne nuwun. jenengan tetep napa niku keluarganipun tetep guyub rukun Amin, barokah amin, nggih. amin, Nggih. nyuwun berkah. Menawi dereng sayah mangke goro-goro minggah mboten napa-napa. Sampun izin. Non, Jeng mantuk. lho mangke sing ngikuti genjot sinten kok. Mboten. Ngoten nggih badhe kondur nggih. Nggih, nggih. Salam Matur kagem sembah keluarga nuwun. nggih. Nggih, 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 sembah nggih, nuwun. sembah nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Esther luar biasa nggih. Wah, tambah dulur ya. Matur nuwun panjenenganipun. Ya, Isih ana pamundhut isih. Saking Bapak Puryanto Joko, Desa Kaligentong. Nyuwun lagu Caping Gunung pun bawani, ya, nggih. Genduk Retno ya, Nduk, karo Mbak Winong berdua ben salin rasa. Wah, ya, men jumeneng, ya. Tukung, dados. Genduk Retno Dewi menika putranipun Raka Mas Suyadi sekalian Mbak Yu. Ah iya, yen adika wadon nggih Retno Dewati. Yen iki Retno Dewi. Ya karo Mbak Winong saka ing Tulungagung nggih. Sugeng dalu Nduk Retno. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Kelas pinten sakmenika? Tasih kelas kalih SMK. SMK pundi? SMK 8 Surakarta. Lho SMKI to? Nggih. Lah kok nembe sakmenika gabung kalian Madangkara ngoten lho. Wingi-wingi jenengan teng pundi? Kok nggih ngerti lek wingi-wingi kula prei nggih. Nggih to. Kudu rungokne malah. Matur nuwun nggih panjenenganipun. Nggih. Winong. Nggih, Wiwit Dalan. teko nang kene nganti iki mau entek pirang piring.
Wangon nek ngumun aku. Soale nek hawane asrep ngeten iki hawane luwe ngoten Pak. Oh, luwe terus. Nggih. Ya, ora apa-apa yang penting sehat ya. Nggih. Nggih. Yo, saiki berdua engko ngaturake caping gunung sak bawane. Nyoba aku tak sing genduk Retno Dewi dhisik ya, Nduk. Coba kaya apa suaramu, Nduk. Nah, iki laris kok iki. Ha iya. Saben bengi nyawa Genjlengke men ora adem. Ya. Elok. Ngoper, winong. Yo. yen memajeng mung karo janur Apik kabeh suarane tribel. Jos. Balik Mbak Retno. Iki, Mbak. kembang wae weton Ya nang. Pacitan. Genduk Retno. panas udan Saged parikan. Ya yo ya ya. Enggak. Nyun ajar ning buke ya yo. Piye iki, Bu? Bu, piye, Bu? adem-adem Adem-adem. kemulan klambi Kemulan klambi terus timbang mandem ayo padha ngaji